kok kuli? Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takonmu gane kaya kena meratekan negara Ngamarta tapel wates negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antaséna, digawe pangeran-pangeran aku diwirang-wirang karo Antaséna. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki jan-jane iso ditata apa ora kowe? Baladewa. Wonten dawuh pulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangeten timen. Apa kita ora mersake kalau Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat. Mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa dunya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundul langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mau mergonggon kita kuatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem boso, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar mekasan jongko patine Semar kebangeten timen kahanan kita. Mula Kang Sangga kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara lawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kuwon Bathara Wenang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Dru. Sing asli sing endi? Kae cetok sing mburi di mburine bethuk purpurun sang Iwang Bathara. Sapa kae, Dru? Purun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik ayane klitian ya, Dru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune buta? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora entheng. Badranaya, wonten dawuh pulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan Surabaya. Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ing kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne
tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dudu guru ngaku kurang ajari karo anak-anake Semar ben kita ngrasake kaya ngopo sengsarane kadang mutuwa esmo yo nggone urip ning alam padang. Nulu gareng suarane ra ngono kuwi. Semar suarane alus. Ora tambah-tambahi gong ora. Ajari. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ora sadar ye. Wis malih Semar. Apa iya? Ambawa iki digrayangi. Oh, gede banget to kopek. Ngono ta ya. Aduh. Nolo gareng. Kepiye iki? Mundi dawuh mangdianipun Iwang Pikulun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pikulun padha menang. Kapure semados Nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu Wita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Kan apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari aku ajarono supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe jamprotake. Ora masuk. Kena orang nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tirok ke. Tirok? Ano layang? Suka sapa? Suka Mas Waris saking Hongkong. Badhe nyuwun tembang lingsir wengi kang nyekar Bu Prastiwi kula kintun kagem sedaya sobat ngebiar. Hongkong kok layangi tekan kene. Iki paling luwantar streaming terus dikon nuliske. Ha iya. Sone aja gelem nek kon ngono ndak. Muga kae tembang. Ha iya. Kepun belajar, Pak. Ngono. Wis lumayan. Blegegegugeg. Blegegegugeg. Rada kasar suarane, rada kasar. Dasar kowe ngelek wedi. Aja kok ngendur kono. Ngelek wedi ora. Ngene, blegegeg ugeg ugeg. Blegegeg ugeg ugeg. Sak dulito, sak dulito. Lit lit. Mel-mel kok lit-lit. Ben iki diwarek men rada beda to. Iya. Lit lit. Ndoro. Kedawan. Ndoro. Wis apik. Wis gak ninggo mburi. Iya. Bagong. Gareng. Wonten dawuh Rama Pitru. Wonten dawuh Rama Bagong. Wonten dawuh Rama Gareng. Kayu nek isone mengono kae terus iso ngetarani lho, Bang. Koming Bagong. Pitro. Gareng. Ayo linggo-linggo dioper. Aku tengok kene, kok. Kowe rono. Madi mundur. Bagong. Ijo Bagong. Wah, wis lah. Mana kaya nganu lho. Iku nek ora omong dantil wae engko ra njur. Bagong, akhire sak karepmu wis dipasrahi kok kowe. Mir. Pise. Kampleng kowe. Aja. Iki kowe tak jasone negara Ngamarta. Omong karo Punden Pandhawa. Nek kowe arep bangun desa
syaraté kudu kowe nyuwun syarat ditumbali getihé Werkudara, ngono ya. Gelem padonya. Gelem padonya. Gong ora ngawur lho, Gong. Dadi napa mah ngene apa mah diajar ki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Iki Bathara Guru wis ora urusan. Engko ngecek ngono e karo bapak sia-sia e, ya. Aku kok tak jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Kok kowe ngerti piye? Yo ngerti kok kuwi wong waras e ora. Ngono nganti tak tutke ra gelem muni ngono, dicen ora larak ning jopo gebuk iki. Ben Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Ngono nganti wis ta, ya. Sagora. Aku piye, Gajul? Gajul, iya, sagu. Ah, beres iki anggere ngapusi. Titen ana ya ajar dhewe kowe. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. I wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka. Kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggalihaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu. Menapa Yayi Janaka mboten nanjaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu? Dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrumini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Werkudara apa ya ora nanjehake? Ora jeneng aku rupa-rupa gedhang. Nanging aku uga ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawing barep, tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel. Nanjehake lawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen. Sak mangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dateng kadang kula salah setunggal kepareng ngoto tinju dateng Karangga Dempel. Nanjaken dateng Kiai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu. Miat langening kalanggiwan. Pandan moncar ong tinan ler kekonang surem solo tetan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing derengan tos samimbal wacono paripurno kedadak swaning kilar Semar Badranaya dumrajak tanpa larapan nganti sanggya para putra Semare koten prayitna smuliris koten prayitna semuri resiko bali titiyoni gandayani trisanya purnama sasi ing Koko Prabu nembe dados raosen teka menika Kakang Semar sampun sowan
Kakang Noyonto kopo Dorarjo sak praptaniro. Bleget duwek sak dulito lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwaji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampanana. Inggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin ngono piye? Mboten. Lah kok swaramu kaya ora adat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Podorarjo. Sinuwun anu sapa? Anu sinan Ndara Janaka wilujeng. Dipol Podorarjo sak praptamu. Ndara Werku Dara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka mung sawetara wektu ora suwan marang Projeng Amarta? Yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu, Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbe panjaluk, panjaluk mopo Kakang Semar? Nuwun sewu, kula niku suwe mboten sowan menika mergo nembe ngrancang. Ngrancang apa, Kyai Semar? Anggen kula bangun desa. Mergi kula kepengin bangun desa Karangkadempel, mboten kok bangun wangunan sing apik, mboten. Nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel. Ning jebul syarat seranane kok angel, kok abot, nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat seranane apa Kakang Semar moro gage matur marang panjenenganing sun? Sasmitaning jawata ingkang kula tampa. Syarat seranipun mboten sanes Karang Kadempel kudu ditumbali ngangge getihe Ndara Werku Dara Den. Semane pancene ora kena dikandhani kok. Aku ora iso maro kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ayel ya, Reng. Ha apa? Atone ndasmu lho, Reng. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya kok. Wah, jan kuwi Ndara Werku Dara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werku Dara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana kesempatan gegayuhan kula mbangun desa Dipol. Ing mesthine aku ngajeni karo kowe. Ing mesthine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu derajating wong loro saudon telu saurupan. Mergo nggonmu wis momong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono? Yen ngono cetha yen to kowe sejatine ora tresna karo para Pandhawa. Ora tresna karo Werku Dara. Wah, meng perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat slana sing gawe kapitunaning Werku Dara. Piye Bagong? Mengkari gelem apa ora? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Dipol. Kesik ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werku Dara. Kuwi dosa lho kaya ngono kuwi. Tak mut ndasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku, wong iki ndadak mesti ngendon-ndoni.
Neng nganti kaengku sing dadi Semar ki cilik loro gedhe tekaning pati. Dewa loro. Dewa ora iso loro, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men, men kapok. Men jera. Apa? Jera. Jera iya apa? Jera isin. Wah, payah jera kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang rek. Disiksa ndara kula ampun ditendangi gunane apa kowe suwita ning negara Amarta tundone wing kaya ngene sing tok lakoni wah kebangetan wis Semar wah diuripi ning Amarta ning kowe malah sajae arep mipri kekuataning Pandhawa wah edan kok gawe gumun to bab napa lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik lah kaya ditendangi werku dara kok kowe do meneng wae sing kurang kaprayitnan kuwi sampeyan lho kok kowe nyalahke aku salah gunane apa kedapuk titis sing sang Hyang Bathara Wisnu kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine ora mentukan takon ngopo dara nesu. Ora nyambut gawe ngapa mung tokan takon. Ora edan sing edan kowe. Hus. Aku ki ratu tok undhek edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kuwi lah ta. Kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar nika. Lho, gelut? Nggih. Lha perkarane napa ora ngertine bapakne adine patene karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng rancang bangun desa Sinuwun Prabu Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar musuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petruk? Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak pejaga karo bapak niku kok sajae kaya atine niku ora trima. Semar kowe iki kok ora gugat ning kayangan to. Ki janjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun mergo ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjihke teng kayangan. Kula ali garing kali Bagong melu mriko. Kulo alih garing karo Bagong ngamuk teng riko dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar niko. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medhun. Dukani sing dadi Semar niko. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam dunya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petruk Gareng mangsa baranggonmu murba masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wah ngono, anu iya, anu nggih. Weh lah dalah, lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal getiwer kudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni, mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jero ini du Semar.
ben diajar Ndoro Werkudara. Kaengko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin iki kok niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae ming loro dila mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun tak sampean pitados kalih kula ning rata awat-awat tindak geger kanane Bagong. Yo coitan untuk sini, sedalan-dalan aku mau jatuh sih, sedalan-dalan aku tak taboy karena piye? Orang duduknya pak, kayak ini Semar nanti, tekan nanti wae tak jatuh sih, pak di. Aku cubrio karo kowe, kowe melu tadi kongkonane si Wong Astino supaya bondo karo Semar. Ora, aku ira ngopo, sopo. Untuk sini coitan, aku ki wong tua, sopo apa? Edan, onto sini kau yang keranjingan, ngantemi wong tuan ini sampai naik dewe. Lah kok tadi aku sudah dituduh yang ini kipi yang kanan nih. Wah, ini menungsane keparat gue. Semar, Semar. Kuli, kulo kok kuli. Kuli sinun, kue kipi. Takutmu gak ada kayak kalau melatakan gurung amar tuh tapal watas gurung amar tuh biye. Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa? Nganti aku diajar karo Antaséna, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antaséna. Mergo aku ngemboti karo kowe, jarene ki munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki jan-jane iso ditonton apa ora kowe? Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar. Menungso ra tatanan panung maring jajalan ati iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau titip karo kedhepul karo aku lah kok dadi kowe tekan nang Gunung Amarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar to ajar? Wah, arep bangun desa kok dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegesi Semar wis tegel karo aku. Tindak pada aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo, bener wih. Pengawan Solo. Wah, mula waktu dina ika aku ratrimo. Aku ya ratrimo. Nganti kanane kaya ini aku ratrimo. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antaséna. Wah, ayo kaki. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Baladewa
iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho pulun ngasta. Utawi nganti dateng Kakang Semar. Iya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijongko patine. Dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sedha dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong paporiman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya, wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Ismaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus, sayekti kita bakal mbabar sejati ning wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe ngendhak sikara. Tuwin badhe mboten jongko dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya. Wiwit dinten menika ngantos saterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput, Guru. Inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungan sedianing si Ismaya ya kadang kita. Jangkungan sedianing Semar Badranaya. Nggone bakal mbangun desa, muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Iye, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya Pukulun. Kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Depol kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi-piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar we. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Eh. Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan ana wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan setiaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar dewa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malah mengke Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek niku nang kene, Kak. Kakene Semar jajar bangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki kuwi saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dade. Sawane kala. Aku nyuwun ngapura. Ngopo Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngerangket kakene Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caedan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura, Pak, ora ngerti kok. Kuwi anakmu koyo ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong wutuh apa anane?
Pak Dene diajar aku ki ratu e. Turu dalan dijongkong-jongkongke. Nyun ngapura. Ngapura nyun ngapura. Nyun ngapura, Pak. Wonge trimo ora. Sapa? Sing ndok jotosi. Trimo, ora trimo gajulane. Ki sing kirang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing rapik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar, kula Yai Darma Aji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Mergo kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ulah ta lah. Yen ngono kuwi apik kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih. Awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kanan Resi Anaka Prabu Suwi wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak cangkung apa gegayuhanmu Semar. Werkudara, jaluk Semar arep mbok nggo ngopo? Alah pateni kula mestina. Wah. Sangi jagato mungo-mungo sapu caing wukir marbak bangso mirat keneng soroteng suryo megolan gunung gunung sedaya won paripurna kula wis disengkuyung anginipun badhe miwiti mbangun desa. Yo Semar. Mugi-mugi nir ing sambikala mboten langgang setunggal menapa. Gandeng niki prabote ajeng terus dibablas keteng. Papan sing tebih mula nyuwun mapunten nek sak menika kedah kula bubaraken Ndara. Yo. Mugi-mugi sami lujeng ning sambi kula samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal setunggal menapa.